Lanek sing iki kebuat cocak ning pelaku Plokotoan nang Bojonegoro mentolo mlokoto simbah wedok umur 84 tahun sampai korban kehilangan mas-masan 36 gram. Korban kepojok cangkem lamise loro pelaku sing semoyo isok ngewangi korban budal kaji. Ngenes temen nasibe Sukimah simbah wedok umur 84 tahun warga desa Klepek Kecamatan Sukosewu Kabupaten Bojonegoro. Sukimah kena pelokoto uang sing semoyo isok ngewangi korban budal kaji. Awalnya korban ditekani loro pelaku tanggal 20 April iko. Nang ngarep korban pelaku semoyo isok ngrewangi budal no kaji. Pelaku yang ngekei korban sembako koyok ndok, mie, gula, ambek lengo, cek ni korban percaya. Jarine sembako iku gawe korban cek ni isok mbeber syukuran saturunge budal kaji. Korban akhirnya kena pelokoto masrahno kabeh mas-masane sing wis suwe dicelengi gawe budal kaji. Total mas-masane abote sampai 36 gram antara kalung ambek gelang loro. Korban terus nggawe repotan nang Polsek Sukosewu. Dipedek korban iki torok sampai puluhan yuta repes. Sing dipendet napa mawon, Mbak? Nggih niku tak kalung gelang. Kalungnya pinten gram, Mbak? 20. Gelange sing saiseh 6. Nggih. Terus Sing saiseh 10. 10. Niku terusé didamel napa, Mbak? Gelange sing dipendet. Ngajak kula. Oh, diajikan ngoten. Terus Kula ngajakaken merah. Ketatian iki nggarakno korban gelo nemen. Polahe mas-masan iku kasil dhek nyambut gawe puluhan tahun dadi buruh tani, nggarap sawahe wong liya. Edo Jody Aldian, CTV.